Nyanyi ora gelem mundur. Lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet ngrungokke suarane iki. Mumet. Ben modar mbok men. Heeh. Jarike apik e, Truk. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Heeh. Prada Mas Tumenggung e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. Iki dosa lho gong ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh. Ya wis. Katoke ya lumayan. Ih. Waduh gede banget. Ayo disekeng. Oh. Ben cara kuno mlebu laladan Karang Kadempel. Ana satriya kandhet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mandeng karo aku tanpa kedhep. Sapa kowe? Takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Balik kowe sapa? Kekeseting Sang Prabu Gendra Surapati. Aku Tumenggung Sumbang Suradikja. Tumenggung Sumbang Suradikja. Ya. Sing mburi sapa? Takon karo aku. Panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Kakang Mas Janaka wonten mriki. Iya, Setyaki. Wis penakke aku tak ngaso. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Caidan ora. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata. Pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora? Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke, Truk. Sapa kowe? Sumbang Suradikja. Sumbang Suradikja, ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Wo, lah keterangane pancen Prabu Gendra Surapati nggawa prajurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, Truk. Tata-tata. Ndara Sencaki dibantu. Ora usah mbok bantu aku ijen ngrampungi wadyabala. Saka pagralun kelakon ora usah dadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Truk. Heeh. Ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki, Truk. Heeh. Ah, dhewe golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono to. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Oh. Napa niku Betara kono? Ora. Lah kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagogan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu, babu. Wani karo sing tawedene apamu. Ora minggat karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu, Barat. Mumet saja. Ayo, ayo. Surojek Jawa Barat. Sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyongen. Sirnakno Werkudara. Wah, jebol jajaman. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Hut. Wah. Aduh. Gong, eh. Rene otakne dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Iya. Maksude nyanyamu. Sapa? Ngowe. Aku piye? Nyanyamu, nyanyang, nyanyang, ini, ini, ini. Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Nyah, mau jeneng. Petruk. Nyah, Petruk. Nyah, Petruk. Nyah, neo. Nyemunye nyah nyemuni. Nyemunye nyah. Omong apa ta, Truk? Aku yo radong, aku jane asline radong. Ngapa kowe? Nyemen ngene wis kemamah ndasmu. Kok iki radong barang kok. Men aku yo waton omong kok. Ini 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 ini. Apa ya wacane, Truk? Wah. Aku ya ora iso maca. Jenengmu sapa? Sing mburi jenenge sapa? Sing mburi aku Bagong. Mak, nak. Anake nyemani. Hah? Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini nomor 5. Nomor 4. 3, 3. 3. Nomor 3. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong ora cetha ngapa e? Wah, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Ani Rikma. Hah? Lumenggung Ani Rikma. Sapa, Truk? Tulis, tulis, tulis. Nih, nyematnya. Tumenggung Panigas Rikma. Walah, tukang cukur ta kowe? Tukang nyukur ndak matos. Tukang nyukur ndak matos. Tumenggung lah tukang nyukur ndak matos. Iki ki misu-misu to Pak De radong. Dadi ade ra lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndasmu atos ngono iki. Heeh. Heeh. Wah, setan e. Oh, lek nesu keri kowe ora. Hah, amat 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 banyak ya. Aja watur watur ae. Yen mati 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 mana tampa ora apa. Tulis tulis. Tulis oke banget. Ngomong oke banget tulis tulis oke banget ndake lemah. Aku radong e. Man, nyemar. Heeh, Semar piye? Bono tangane. Incung iki. Telek lencung, lincung. Nek lincung panganen. Aku dong nek iki dong aku. Telek lencung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham ngono ta. Teman tekan ini bondo tangane lincung sikile. Ayo kono nyol Prabu ngendranya. Sapa? Prabu ngendranya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Ngendranyarapati. Gendra Surapati, Ngendranyarapati. Aku entuk bebungah. Ah mundur, mundur. Ora level. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere-ere. Mundur, mundur. Wah, kepruke watu ndase ya, Truk. Aja kusik-kusik. Aku dinaike kere, aja-aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino belut, kulino benang, kulino madya ning paparanan. Hah? Anjir ora manyem-manyem. Nek nyanyi ora gelem mundur, lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Wen modar mbok men. Heeh. Jarike apik itu. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Heeh. Prada Mas Tumenggung e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. Iki dosa lho gong ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh. Ya wis. Katoke ya lumayan. Ih. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. JT mene. Lumayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono iki to. Ha wis mati wis ora krasa. Lho mbakune mawut-mawut kok. Tak kukupke apa lintingen? Moh. Yo kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis makbut ngono wis. Tekan cangkemmu. Ayo, amo Suramarata, Jayamarata ing manggen padha-padha. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kaliyan Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati. Apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek eneng Setyaki iki mesti eneng Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tombak. Kula jajahi tombak mboten kenging, dheke nyaut godhog, tombak disendal munggah, godhog tibake teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, tindha ninggen cengel nganti jengklit tutuk dada kula bres. Kula teng mriku suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Sencaki. Oh. Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Sencaki. Sencaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijek enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Sencaki niku tak omongi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Patih Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kaliyan satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun sok nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Hei. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajeg jenengmu? Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel. Bakal gedhe ganjarane saka Sinuwun Prabu Gendra Swarapati. Ngedan nganggo suluk barang. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ana apa isih ana komanan mungsuh, Mbah? Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Kowe iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Oh, ngono. Inggih. Mungsuhe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amok Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelen ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambro gelap modar. Ngene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amok Suramarata Jaya Marata candhak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atiku. Korek. Korek. Nadyan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uwong ya, masak keong. Uwong. Uwong. Heeh. Drengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun, jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi. Kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku. Bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gilani. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boy aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok, yen kowe cocok. Kula, yo maju mungsuhe Gilani. Mang semikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralon? Ayo, kene. Legane atiku. Mungsuhe. Jijik. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip, kok ya urip. Sasaranku kan om-om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun, ya wis kaya uret. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakruk. Cakruk ngebleki ndasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikan iki ora kasar-kasar ya ampun nyenani wong tuwa ya dicokot benggala, harus sing enom-enom, nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, eh. Rene tak kandhani le. Ngapa e? Sip iki. Minggat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas, piye jalan ora? Ora sudi, ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar, kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padange ya kono. Cah edian ta. Oh, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe iki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Heeh. Ra sida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambute copot. Bucak geting tremplong ndase kae. Gilani. Gundul kae minyak samin ketoke ndase. Kae minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun karepe dhewe. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek kikek ya. Hus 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 hus. Kadal, kadal, kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget ya. Mas, ngopo? Aku mau tuku kirike kae. Mas kene dite. Pira? Wis sakarepmu lek ngene iki. Iki ana dit 200 sanguku. Le pepayon, urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedoyak-oyak Satpol PP. Ya. Yo, kae kirik cilik kae to? Heeh. Kowe sing manut aku. Kowe arep ngopo ya, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso le ngopeni galak tenan iki. Nganti ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Heeh. Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah, gelem ora? Nek gelem jegok pisan, ora gelem jegok pindho. Oh, ora gelem. Ya ampun, wis ora ndek apa-apa. Ali-ali, ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki, iki penganggon lengene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora, nek gelem jaga pindho, nek ora gelem jaga pisan. Wah, jadi wale-wale. Hah? Nek ora gelem jaga pisan, nek gelem jaga pindho. Ora diwalik-walik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diedeli maling-maling. Amok karang kadem belegane atiku gugu. Amok Suramarata Jaya Marata imbanjen padha-padha. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ah, ya ampun, ya ketegelen. Ketegelen. Lek ku melek saben bengi tangan tangan dirampok ketegelen. Aku kelangan, ah kelangan das Pak. Wah, menungso musuh boloto, lakon acot kiri tangan boloto. Modar kowe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Modar kowe Laura, Laura. Isih urip ta? Tiwas le tak dongake mesti muring-uring. Ya ampun, Mbah. Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbah. Iya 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 tak gotong ya ya ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo, Ngger, waras. Inggih, Mbah. Inggih, heeh, sesuk bengi jek nyambut gawe waras saya, yang golek pasaran ya waras saya Laura. Aja lara engko ndak kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbah. Lah ya, amuk ndi wong Karang Kadempel? Sopo? Panengah Pandhawa Raden Janaka. Raden Janaka dasar Puryata. Prabu Gendra Surapati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kuwi mboyong Kakang. Wah, kelakon penjangkamu Raden. Wah. Wah. Edan. Wah. Wah. Yo. Pancen wong digdaya. Pancen wong pilih tanding wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Surapati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe Barat. Kuat nampa kekuatane Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit, Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale lagolekane gariyane. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sesemban kula giduh raos sing manah kula dupi sakathahing para kawula karang kadempel sami alok. Yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih. Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten nggadahi kekiatan. Sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Mboten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing madyapada. Sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Wah, nadyan kondhang kowe ratu digdaya kedunungan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong leboke pakunjaran dina iki. Waduh. Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Ngaturake tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun tadhawadana. Ya, ene ngowo. Aturake ketiwasan. Nek wonten lepatipun anggen kula muji atur kula suwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis iki piye? Mergo ati kula mboten kuat, Ndara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan apa? Prabu Gendra Swarapati majeng wonten ing pabaratan. Ndara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Swarapati diajar kali Ndara Janaka. Nek Prabu Gendra Swarapati. Apa? Apa? Prabu Gendra Swarapati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumpruk. Terus diboyong karo prajurit Pageralon. Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit Pageralon. Niki pun entek. Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanang. Ngukung arepe dhewe kowe mboyongi para Pandhawa. Nata Mantura Prabu Baladewa babarna pisan legane atiku marang. Wah. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Ya, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candra Wiraya Barat. Wah! Kebat kaya kilat kesit pindha tadhit lampahing jemparing Kyai Candra Wirayang. Nalika semanten mandi guneming Prabu Gendra Swarapati. Bilih sanata Mandura Prabu Baladewa badhe dipun damel wirang. Kenging dadaning Nata Mandura ora sirna marga layu ical wujuding Nalendra. Dadi wujud sardula sajaran teji gedene. Maning jajalan sekertaning bawana iblis anak. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake jemparing. Wong jiren getih wedi mati. Ayo, tandingono Baladewa legane atiku. Petro ngopo kowe malah nangis nang ngarepku ngopo? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan ya kowe. Eh, ana bracan, bracan-bracan. Tek sapa ya, Truk? Ngono kowe kok. Kowe tak kandhani mengko mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen, mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Durung krasa. Kowe nggo pengilon ora le? Nggo apa? Ongotan. Ki kowe wong lanang kok ya nggo pengilon barang. Nggo macake. Ana apa, Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara. Wah, mati aku Petro Kandhawa. Aduh, mati aku. Wah, mati aku Petro, Petro. Waduh, aku kira kok dadi macan ngene iki piye? Ora ya ora ngerti kaya. Payu larang lho kowe. Aduh Petro, aku mati aku. Wah, piye Petro kanane aku dadi kaya ngene. Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Ah, Semar aku tulungono Semar ati aku. Semar. Aduh Semar mati aku. Semar, Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swarapati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mung ajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lah kok dadi aku kena panah. Mongko aku ora krasa kena panah kok. Petruk sing ngandhani nek aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar supaya iso pulih kaya wingi uni. Pandhawa kepikut kali Gendra Swarapati. Iya. Ha. Nek sampeyan kepengin dadi Baladewa melih wutuh kaya wingi uni manggoleki Gendra Swarapati nika le ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampeyan ngluwari Pandhawa, ah sampeyan bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok, kowe piye? Nelisip kok le nendang. Aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki. Nek aku mlebu ning Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke Panakawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku ki biasane ngetutke satriya, iki mung ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, klethak ndasmu pecah kowe. Oh nggih nggih, waduh galak banget iki, Tru. Heeh. Nek ora ditutke iso nglecak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mengke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledhe, Gus. Aku anggapke macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Nggo kula dherekke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. Utawa aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono aja mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumuni iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku ya mbuh mau goleki kok ya ora ana ya, Pak. Ben panjenengane iki pancen wong pinter, panjenengane iki wong sing waskita, mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk Nala Gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandeg lido ngetutke nek durung ketemu karo pakunjarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak, ngestakaken dawuh. Ya Chan yo. Lho. Aku ki Baladewa, ning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem ora tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah, gebuki wong desa ya, Tru. Heeh. Ya Chan yo. Ya, ya wis ora apa-apa. Nek nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh, siap. Nek isih wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petruk melu aku. Nggih, kula dherekke. Gareng nendi? Mengke nek tekan riki pun kula dherekke ning ora usah liwat ngarepan. Metu mburi niki mau kok ndak ketemu karo Prabu Gendra Swarapati. Ya. Aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk pepadang Ndara Baladewa. Ki Lurah Semar nalika semanten meger-meger datan mubah, datan musik ing cipta menutuh parang panguwasaning dewa. Dene mekaten pacoban ingkang tinampi dening Sang Hyang para Pandhawa. Sigra anglala sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banting wonten ing bantala. Sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badranaya tan genggang sarikma kelawan Semar ingkang sejati. Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyane ong titiyane kandayane tresanya purnama sasi. Oh, kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak puja. Kowe aja kuwatir lan sasah wedi, kowe neng kene wae engko nek ana Nalendra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut, kowe sendika ya. Wis ngono wae tak tinggal neng kene, aku tak sowan Sang Asih Prana. Lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan. Kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana. Wis ngono wae welingku, aja ganti gawe gelane. Gendra Swarapati Ratu Sabrang sing arep tekan kene Semar. Wah, kowe wis ora bakal iso nglawat, kowe wis ora iso bakal bangga. Piranganing para Nalendra, para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Kowe aja kumbi, kowe aja selak. Dina iki tak boyong marang negaraku. Dadi srana waluyaning negaraku. Kowe kudu gelem tak boyong Semar Badranaya.